Ali sampeyan iku kula titeni jengkar saking Mawarta kula menika rumeksa kawidatanipun sampeyan wonten apa walaka kemawon kula nek ngangge sanepan boten mudeng iki ana bakal kedadian kriwikan dadi grujukan. Kowe ngerti tegese kriwikan dadi grujukan? Ngertos. Apa? Kricik-kricik dados krujuk-krujukmu. Awak blak-blakno sencaki. Kriwikan dadi grujukan kuwi tegese perkara cilik dadi gedhe. Wah, pun sanepan kok boten go. Estunipun nonton apa? Ini sencaki Pak. Dukeng iki dhisik. Lamun iki mengko bareng pas rujukane marang Koko Prabu Anangpuntadewa bakal jumenengata nggih. Mundi layan marang Koko Prabu Duryudana supaya rawuh. Nggih. Nanging malah dirajab marang Panembahan Durna. Dirajabipun bakal gawe gegering pati marang para kadang Pandhawa. Gunakake putra angkat yen ora kalu krungu pangabaran iku Bagindalaja. Ateges nggone iku bakal urung. Mula nggonmu njaga kawidatanku ya sing ngati-ati sing prayitna nggih. Kula nderek badhe tanggung jawab pada perkara mrek wonten Ngamarta menapa Dwiwati wonten kraman badhe gedhe menapa dene mlebet wonten ing ladang kula badhe kemajeng. Ngapa? Ajeng kula jujur wandhanipun ajeng kula risak negari. Kendhaten ning kala oke wis kapaten. Sing arep rusak ngendi? Negari Ngastina badhe kula rusak. Secaki wonten dawuh. Kowe kuwi bocah enom. Nggih. Wong enom ki aja mung waton wis ngrusak. Syukur bagi wong enom kuwi dandani. Nggih. Sing tuwa wae bangun kok sing enom rusak, tapi negara ora bakal maju. Lah sae bakun nek sing tuwa dandani sing enom kuwi wajib nerusake, no? Ora kok malah rusak, sing dirusak iki morale wae nek negara aja dirusak mergo ora ngerti lupute. Oh nggih, sok menawa aja ditanemi. Nggih, sing kula rusak tiange, darak ngono ora negara dobrak-abrik. Iso ki wong enom ki malah mbacutke bangun ora kok malah rusak. Nggih. Lajeng kersanipun aja dikangelan, iki mengko aku mengundi dawe Koko Prabu Duryudana lumantar Kamandurna. Mengko bakal tumeka ning madyane alun-alun. Ora pekaten kula nderek. Kula wonten wingking sampeyan radi kabeh. Lah ngono. Mula iki mengko sedaya ana barisan ning bakal tumeka ning ngarepanku aja dikangelan. Kowe siap ya? Nggih. Ning buriku kene. Ucap kaca itu, Seniwo, aja main Seniwo. Rumah bangga
magnut ganti nyomau yat iro wang wang oh yen ora kleru iki kaya Kang Mas Tirtanata ya dasar nata wis lali basa karo wong tuwa aku iki kebenah karo kowe tiba Kakang iya Kakang Tirtanata basa ora urunga bakal gemangkling ati upama tak dasani wae kowe wis ora ngajeni marang adimu kowe gelem semingkir apa ora rasah ngenteni marang Koko Prabu Dridana kuwi papan dono becik Balya tak gawe slamet aku nek nangel kowe isih sedulurku mergo kowe kuwi sing tunggal tetimbanganku kula adikku tak elingke tak iman kowe Balya bareng tak limbang-limbang ning kowe sing tunggal karo marang ketimbanganku kowe Balya aja nunggu marang dawuh Koko Prabu ngenteni apa non sewu Kakang lamun aku ora bakal bali yen durung krungu wangsulanipun Koko Prabu Duryudana apa dene Pawandana yen ngono kowe wangkal karo Tirtanata apa abamu kowe wani karo aku najan ta wong tuwa nek luput arep piye meneh wani tak adepi apa sing dadi karepmu nek ngono yen ngono kowe pratombonan tang karo aku sing tak udeni apamu dibantangan tangane Tirtanata Suryawanggamu aja takon dosa nganglang jagat neraka jahanam paman ho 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 ho